inti, memahami, menerapkan, menganalisis pengetahuan faktual, konseptual, prosedural, berdasarkan rasa ingin tahunya tentang ilmu pengetahuan, teknologi, seni, budaya, dan humaniora dengan wawasan kemanusiaan, kebangsaan, kenegaraan, dan peradaban terkait penyebab fenomena dan kejadian, serta menerapkan pengetahuan prosedural pada bidang kajian yang spesifik sesuai dengan bakat dan minatnya untuk memecahkan masalah. Kompetensi dasar, mengevaluasi relevansi dengan masa kini, pokok-pokok isi Pranoto Coro lisan maupun tulisan sesuai dengan bakat untuk memecahkan masalah. Indikator pencapaian kompetensi, memahami struktur dan kaidah Pranoto Coro yang disimak, mengidentifikasi struktur dan kaidah Pranoto Coro yang disimak, menyebutkan bagian teks Pranoto Coro yang disimak, mengevaluasi relevansi dengan masa kini pokok-pokok Pranoto Coro yang disimak, menginterpretasi Pranoto Coro yang disimak, menyunting teks Pranoto Coro milik teman yang dibacanya, membawakan Pranoto Coro sesuai dengan intonasi, lafal, dan jeda atau kaidah-kaidah bacaan yang benar, menulis teks Pranoto Coro, membawakan teks Pranoto Coro. Pangertosan Pranoto Coro. Pranoto Coro inggih menika tiyang ingkang anggadhahi jejibahan nglantaraken titi laksana wonten ing pasamuan, pahargyan, saha pawiwahan, kadosta upacara adat temanten, keseripahan, resmi utawi formal, pepanggihan, pengaosan, pentas utawi show, lan sapiturutipun, utawi saged dipunwastani ateges tiyang ingkang mratitisaken adicara. Fungsi Pranoto Coro inggih menika adicara saged trep kaliyan ancasipun, adicara saged rancak, adicara tansah samekta saking purwa, madya, dumugi wasana, salajengipun lebda ing karsa utawi akarya mareming galih ingkang kagungan karsa. Jinising Pranoto Coro menika wonten kalih. Ingkang kaping setunggal inggih menika Pranoto Coro resmi utawi formal. Tuladhanipun inggih menika seminar, webinar, rapat, tirakatan, lan sapanunggalipun. Ingkang kaping kalih inggih menika Pranoto Coro adat utawi tradisi. Tuladhanipun inggih menika midodareni, tingkeban, ijab kabul, siraman, lan sapanunggalipun. Wirama saha wicara utawi olah swara. Olah swara inggih menika caranipun mahihaken swanten satemah swanten sekeca kapirengaken trep kaliyan kahananipun acara, upacara utawi adicara. Olah swanten ing acara boten resmi beda kaliyan acara resmi. Beda ugi olah swanten ing upacara keseripahan, upacara protokoler, ugi beda wonten ing adicara panganten. Pangolahing swanten kedah limrah, cetha, tegas, boten ketawis sanget menawi kaolah utawi dipun damel-damel. Wonten ing babagan swanten menika, Pranoto Coro kedah wigatos dhateng swaraning aksara swara utawi pocapanipun. Wirama ugi kedah klagadi kanthi saestu
supados sekeca kamirengaken kados pundi rikatipun mandhap mudhunipun sampun ngantos kesesa ananging ugi sampun ngantos nglentrek sanget. Gladi olah swara menika kedah pikantuk kawigatosan ingkang mirungga amargi menika dados satunggaling syarat baku kangge pranatacara. Basa lan sastra utawi olah basa lan sastra. Basa lan sastra ngawujudaken kebetahan ingkang baku tumrapipun priyantun ingkang nembe ngayahi tugas pranatacara. Basa ingkang kaginakaken kedah miturut tuntunaning sastra ingkang leres. Pamilihing tembung ingkang lajeng dipun ronce dados ukara kedah trep, luwes, sae, wusana sekeca kapireng ing asanes. Kanthi pangertosan ingkang sae babagan basa tuwin sastra, pranatacara saged ndapuk mocap tembung ukara saha wacana kanthi leres tuwin laras. Wirasa utawi olah swasana. Wirasa menika gayutipun kaliyan rasa. Nalika nindakaken pranatacara, pamicara utawa pamedhar sabda kedah ngraosaken menapa ingkang dipun andharaken. Kedah jumbuh kadosta rasa, ekspresi, lan swasananipun. Menawi wonten ing adicara ingkang bungah, kedah sumeh. Menawi wonten adicara ingkang sedih, kadosta kesripahan, kedah ngandharaken kanthi rasa trenyuh. Wiraga utawi olah raga lan busana. Wiraga inggih menika bab wigati ingkang kedah dipun gatosaken nalika pranatacara. Pamicara utawa pamedhar sabda kedah saged empan papan. Tegesipun saged njumbuhaken busana saha swasana wonten ing adicaranipun. Nalika wonten ing adicara resmi utawi non resmi saged ngginakaken jas utawi batik. Wonten ing adicara adat utawi tradisi saged ngginakaken batik utawi busana upacara adat utawi tradisi. Ampun ngantos luput anggenipun ngagem busana. Nalika jumeneng wonten ing podium utawi panggung ugi kedah nggatosaken solah bawa. Jumeneng kanthi jejeg lan becike tangan ngapurancang. Miturut Dr. Sudiatomo dipun jlentrehaken kanthi asma Saptomo pangolahing raga. Inggih menika A. Magotra, bleger wewujudan, rupa, adi ing sarira, edi ing busana, trep, pantes, saha jangkep. B. Malaksana, tindakipun sapecak sajangkah tinata runtut, luwes, mrabawa, mantep, boten ingah-ingih, boten wigah-wigih. C. Mawasta, jumeneng jejeg, boten kendho, boten doyong. D. Maraga, boten ronggeh, boten gumeter, antep anteng, ebahing sarira, mustaka jangga limrah madya, ebah ewah pasmoning wadana gambar jatining wigati. E. Malakhawa, trampil kapara trengginas, boten agas gas-gasan, cak-cek,
gancar sembodo ing karya. F. Mantanggap, tanggap salwiring swasana, menika wonten susah lan seneng. G. Mawat, inggih menika antep, mantep, ngentasi purwa madya wasananing karya. Subosita utawi tata krama. Tata krama kedah dipun gladi ingkang sae. Amargi subosita ingkang kirang saged ngirangi kawibawanipun pranatacara. Solabawa sampun ngantos kadamel-damel. Langkung sae bilih solabawanipun prasaja kemawon. Anteng, mantep ananging boten kaken utawi kaku. Trigatra pranatacara utawi struktur teks pranatacara. Ingkang kaping setunggal inggih menika purwacara. Menika wonten salam, mukadimah, pakurmatan, lan pamuji syukur. Ingkang kaping kalih laksita cara inggih menika ngandharaken adicara lan ngisi swasana. Ingkang kaping 3 wasana cara inggih menika wonten pangajap, nyuwun pangaksama saha salam. Ancer-ancer pakaryan pranatacara inggih menika kedah mangertosi pathokan-pathokan pranatacara. Salajengipun ugi kedah mangertosi kewajiban pranatacara. Ingkang kaping pungkasan inggih menika kedah mangertosi bab-bab ingkang kedah dipun singkiri nalika pranatacara. Pathokan-pathokan pranatacara inggih menika: A. Wonten ing babagan basa, mugi kaginakaken basa ingkang trapsila, wijang prasaja ananging gampil katampi dening para tamu ingkang midhangetaken sarta sakeca kapiyarsa. B. Tanggap ing kawontenan supados pahargyan saged renggeng. C. Mangertosi rantaman-rantaman badhe tumapak ing adicara kanthi permati sarta kedah tanggap ing kawontenan. D. Mangertos asma-asma para paraga wonten ing salebeting pawiwahan kanthi jangkep saimbuhanipun. E. Tansah sesambetan kaliyan kadang pranata pitaswara supados nyamektakaken gending-gending ingkang jumbuh kaliyan lelampahing adicara. F. Tansah sesambetan kaliyan poran paraning pawiwahan utawi ketua panitia supados enggal mangertosi mbok bilih wonten owah-owahanipun adicara. G. Trengginas mutusaken samukawis murih pawiwahan boten ketingal kisruh. Kewajiban pranatacara. A. Biwaraken tumapak ing tata adicara wonten ing sajroning pasamuan utawi pahargyan. B. Damel swasana pasamuan utawi pahargyan dados kepenak. C. Mat sinamadan utawi makarya sesarengan kaliyan pamong pahargyan sanesipun kadosta sesepuh pamong pahargyan, juru paes lan panguntrunan. D. Ngangge basa ingkang prasaja, laras nanging ugi leres. E. Saged njumbuhaken
wonten ing swasana lan papan pasamuan utawi pahargyan. F. Nengenaken tata krama saha tata susila. G. Murba gending ingkang laras kaliyan lakunipun tata cara wonten ing sajroning pasamuan utawi pahargyan. Bab-bab ingkang kedah dipun singkiri nalika pranatacara inggih menika: A. Ngandharaken malih menapa ingkang sampun dipun andharaken déning pamicara sanesipun wonten ing sajroning pasamuan utawi pahargyan. B. Ngalembana ingkang kalatu boten jumbuh kaliyan kahanan ingkang nyata utawi sabenere. C. Micara kalantur ngandar-andar satemah juarehi. D. Nyacat marang kahananipun wonten ing sajroning pasamuan utawi pahargyan. E. Ninggalaken tata krama saha tata susila. Tugas pranatacara inggih menika nglantaraken titi laksana adicara. Mila pranatacara menika kedah trampil saha anggadhahi kawruh basa wonten ing salebeting pranatacara. Kawruh kagunan menika jinisipun mawerna-werna. Inggih menika: A. Tembung yogyaswara. B. Panyandra. C. Tembung entar. D. Tembung rura basa. Lan E. Pepindhan. Tembung yogyaswara. Tembung yogyaswara inggih menika tembung kalih ingkang dipun gabung dados setunggal ingkang ngajeng tiba swanten A menawi ingkang wingking tiba swanten I saha anggadhahi teges lanang wadon. Tuladhanipun inggih menika mahasiswa-mahasiswi, siswa-siswi, kendana kendini, dewa dewi, putra putri. Panyandra. Panyandra menika dipun ginakaken kangge pepindhan. Tembung candra anggadhahi teges rembulan. Ananging wonten ing lakune jaman candra menika ugi kangge dipun ginakaken kangge pepindhan marang sawijining kahanan ingkang meh sami kaliyan kasunyatan. Ingkang dipun candra menika bab becik lan mengku ngalem kaendahan. Kadosta kahananipun manungsa, kahananipun sata kewan, kahananipun tetuwuhan, kahananipun alam lan sapanunggalipun. Jinising panyandra menika wonten kalih. Inggih menika kaping setunggal candrane manungsa utawi peranganing badan. Menika wonten A. Alis nanggal sepisan, ateges alis kados rembulan wonten ing surya kaping setunggal mlengkung alit lan jlirit. B. Astane gendewa gading. C. Bangkeane nawon kemit, tegesipun bangkeane kados prajurit tawon. D. Brengose ngaler menclok, nguler keket. Ingkang kaping kalih inggih menika candrane swasana. Binarung swaraning pradanggan muna anggraning ambabar gending. Sekar tejo laras slendro pathet manyura.
Katingal ana wanodya sulistya ing warni mijil saking panti busana kakanthi manjing swasana rinengga. Tembung entar. Tembung entar utawi silihan sanes teges ingkang baku. Tembung entar anggadhahi teges rarangkening tembung ingkang ateges boten satenane. Tembung menika anggadhahi surasa ingkang geseh kaliyan tetembunganipun utawi anggadhahi teges kiasan. Tuladhanipun inggih menika dawa tangane, tegesipun seneng njupuk duweke liyan. Lunyu ilate, tegesipun pinter guneman. Dawa ususe, tegesipun sabar. Jembar dadane, tegesipun nrimo. Tembung rura basa. Tembung rura basa inggih menika basa ingkang rusak menika sampun kelantur-lantur ngantos boten saged dipun leresaken malih. Menawi dipun peksa dileresaken, samangke saged dados basa ingkang boten lumrah. Tuladhanipun inggih menika negor gedang. Ingkang leres inggih menika negor debok. Ingkang kaping kalih giling bakso. Ingkang leres inggih menika giling daging. Salajengipun adang sega. Ingkang leres adang beras dipun paringi toya lan sateruse. Salajengipun inggih menika menek krambil. Ingkang leres inggih menika menek wit krambil. Pepindhan. Pepindhan inggih menika tetembungan utawi unen-unen ingkang ngemu ateges irip-iriban utawi ameh sami. Pepindhan nunggal karep kaliyan kaya, kadi, kadya, saha lir. Tuladhanipun inggih menika lakune kaya macan luwe, polahe kaya kitiran, pangamuke kaya banteng ketaton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam budaya. Kasugengan karaharjan saha sih berkahing Gusti, mugi tansah kajiwa kasalira dumateng panjenenganipun sedaya dalasan kula. Mugi sih wiloso kanugrahan saha berkah dalem Gusti ingkang Maha Hamisesa Bawana tansah karentahna tumrap kula saha panjenengan sedaya samenika sarta ing salajengipun. Ingkang satuhu minulya Dekan Fakultas Bahasa dan Seni Universitas Negeri Yogyakarta, Ibu Dr. Sri Harti Widyastuti M.Hum, ingkang dahat kinurmatan Ketua Jurusan Pendidikan Bahasa Daerah Fakultas Bahasa dan Seni Universitas Negeri Yogyakarta, Bapak Dr. Afendi Widayat M.Phil, ingkang kinabekten narasumber Seminar Kabudayan Jawi Bapak Profesor Dr. Suwarno MPD, saha sedaya para mahasiswa Jurusan Pendidikan Bahasa Daerah Fakultas Bahasa dan Seni Universitas Negeri Yogyakarta ingkang sutresna. Nuwun panjenenganipun para rawuh ingkang minulya, kula
Windy Yusnita minangka pranatacara wonten seminar kabudayan Jawi ing enjing menika kaparenga kula lan panjenengan sedaya langkung rumiyin ngunjukaken raos puji syukur wonten ing ngarsanipun dalem Gusti inggih Pangeran Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring dumateng kula lan panjenengan sedaya mapinten-pinten kanikmatan, karahmatan, taufik saha inayah. Satemah kula lan panjenengan sedaya ing wekdal menika saged nyawiji wonten ing adicara seminar kabudayan Jawi kanthi wilujeng nir ing sambikala. Solawat ugi salam tansah kula lan panjenengan kunjukaken dumateng Nabi Agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula lan panjenengan tenggo-tenggo syafaatipun wonten ing donya dumugi sak mangke wonten ing yaumul akhir. Amin. Minangka pranatacara kula badhe ngandharaken menggah rantamaning adicara seminar ing enjing menika. Adicara kaping setunggal inggih menika pambuka. Adicara kaping kalih inggih menika nembang lagu Indonesia Raya lan dipun lajengaken nembang Mars Hima Jawa. Adicara kaping 3 inggih menika atur palapuran ketua panitia. Adicara kaping sekawan inggih menika atur pambagyo harjo saking ketua jurusan pendidikan bahasa daerah Fakultas Bahasa dan Seni Universitas Negeri Yogyakarta Bapak Dr. Afendi Widayat Empil kalajengaken atur pambagyo harjo saking Dekan Fakultas Bahasa dan Seni Universitas Negeri Yogyakarta Ibu Dr. Sri Harti Widyastuti M. Hum kalajengaken bikak kanthi resmi adicara seminar kabudayan Jawi ing wekdal menika. Adicara kaping gangsal inggih menika adicara inti paparan materi saking Bapak Profesor Dr. Andes Suwarno MPD minangka narasumber seminar kabudayan Jawi. Adicara kaping 6 inggih menika kapungkasan kanthi panutup. Mekaten para rawuh urutaning titi laksana adicara seminar kabudayan Jawi ing enjing menika. Wekdal sampun tansaya siang. Ingkang menika mugi wonten kaparengipun adicara menika kita buka. Amrih kalesananing adicara seminar kabudayan Jawi ing enjing menika pinanggih rancak nir ing sakara-kara sumangga sami dipun buka kanthi sarana ndedonga miturut agama lan kapitadosan piyambak-piyambak. Ndedonga kula kasumanggaaken. Cekap matur nuwun. Nuwun panjenenganipun para rawuh ingkang kula hormati. Ngancik adicara ingkang kaping kalih inggih menika nembang lagu Indonesia Raya lan dipun lajengaken nembang Mars Hima Jawa ingkang dipun pandu kalian panjenenganipun Kang Mas Ilham Burhanuddin. Sumangga dumateng para rawuh ingkang kula hormati kaaturan jumeneng. Dumateng para rawuh kaaturan lenggah wonten papan panggenanipun. Para rawuh ingkang dahat kinurmatan ngancik adicara ingkang kaping 3 inggih menika atur palapuran saking ketua panitia. Dumateng Kang Mas Muhammad Zaki kula kasumanggaaken. Mekaten para rawuh atur palapuran saking ketua panitia ngancik adicara ingkang kaping sekawan
inggih menika atur pambagya harja saking Ketua Jurusan Pendidikan Bahasa Daerah Fakultas Bahasa dan Seni Universitas Negeri Yogyakarta dumateng panjenenganipun Bapak Dr. Afendi Widayat kula kasumanggaaken. Matur nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Dr. Afendi Widayat MPhil ingkang sampun ngaturi pambagya harja. Salajengipun atur pambagya harja saking Dekan Fakultas Bahasa dan Seni Universitas Negeri Yogyakarta kalajengaken mbikak kanthi resmi adicara seminar kabudayan Jawi dumateng panjenenganipun Ibu Dr. Sri Harti Widyastuti kula kasumanggaaken. Alhamdulillah adicara seminar menika sampun dipun buka. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati, ngance adicara kaping gangsal inggih menika adicara inti paparan materi saking Bapak Profesor Dr. Suwarno MPD minangka narasumber seminar kabudayan Jawi. Dumateng Bapak Profesor Dr. Suwarno MPD kula kasumanggaaken. Para rawuh ingkang kula hormati, menika kala wau paparan materi saking Bapak Profesor Dr. Suwarno MPD minangka narasumber seminar kabudayan Jawi. Ngance adicara kaping 6 inggih menika kapungkasan kanthi panutup. Ananging saderengipun adicara panutup katindakaken wonten kaparengipun para panitia ingkang kapisan ngunjukaken puji syukur sembah nuwun konjuk ngabiyantar dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala dene saking agunging kamirahan dalem kalaksananing seminar kabudayan Jawi wonten ing dinten menika pinanggih gancar rancak nir ing sakara-kara. Ingkang kaping kalih kaaturaken sewu-sewu sembah nuwun saha sanget agenging panuwun dumateng panjenenganipun para rawuh ingkang sampun saestu kepareng rawuh ngantos dumugi paripurna. Ingkang kaping 3 mbok bilih ing salebeting adicara menika wau pinanggih bab-bab ingkang angujiwani sedaya panitia nyuwun agunging pangaksami. Salajengipun minangka panutup, sumangga sesarengan mangku puja ndedonga miturut agama saha kapitadosan piyambak-piyambak. Ndedonga kula kasumanggaaken. Cekap matur nuwun. Para rawuh, pungkasaning atur kula ingkang minangka pranatacara titi laksana adicara seminar kabudayan Jawi ing dinten menika bilih kathah kekirangan saha kalepatan kula namung saged cumandhong lumantaring pangaksami. Sembah nuwun saha sanget agenging panuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sanggianing para tamu kakung sumawana putri ingkang winengku ing suka basuki saha para kadang muda wreda ingkang kula tresnani, sumangga sami ngunjukaken puji syukur wonten ing ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang maha mirah lan asih. Ingkang sampun paring mapinten-pinten kanikmatan, kebahagiaan saha katentreman. Katitik ing dalu menika kula lan panjenengan sedaya saged nyawiji tanpa wonten alangan setunggal menapa. Nuwun sanggianing para tamu kakung sumawana putri ingkang winengku ing pakurmatan.
awit ngemban dawuhipun Bapak Adimas Fahrianto dalah Ibu Risma Kumalaningrum, kula minangka pranatacara badhe ngaturaken rantamaning titi laksananing adicara midodareni ing dalu menika. Nun inggih Kang putra putri sesilih Nimas Ajeng Kumalasari. Dene rantaman adicara midodareni ing dalu menika nun inggih ingkang kaping setunggal inggih menika pambuka, ingkang kaping kalih calon temanten kakung sapengombyong rawuh, kaping tiganipun pasrah tinampi pisawanan calon temanten kakung lan tondo tresno tali asih utawi paningset. Ingkang kaping sekawan ngunjuk toya wening kalajengaken lung tinampi tondo tresno. Kaping gangsal atur pambagyo harjo. Kaping nenem tantingan. Kaping pitu upacara nebus kembar mayang. Kaping 8 wejangan catur weda. Kaping 9 tilek nitik kalajengaken kembul bujana. Kaping 10 pasrah tinampi kancing gelung lan angsul-angsul. Kaping 11 hastungkara wondene ingkang pungkasan nun inggih paripurna. Bapak Ibu saha para tamu sedaya ingkang winengku ing Sukabasuki, mekaten kala wau rantamaning adicara midodareni ing dalu menika. Lajeng saderengipun pawiwahan menika kawiwitan, Bapak saha Ibu kula dherekaken pinarak lenggah ingkang prayogi sinambi midhangetaken larasing gending ingkang kaaturaken dening panata gending saking Karawitan Puspa Candra. Nuwun. Sagung para tamu kakung sumawana putri ingkang winengku ing kamulyan, katingal mencorong tejane bagus wernane calon temanten kakung pun Dimas Bagus Putranto Abdillah kairing para kulawarga saha kulawangsa tumuju dhateng sasana wiwahan. Rawuhipun calon temanten kakung sapengombyong kalamun cinandra mugi wilujeng lampahira. Wilujenga ingkang badhe rawuh ing sasana wiwaha wonten ing sangajenging duwaraning pahargyan kawis tinggal priyantun ingkang pranyata branyak pasemone bagus warnane tur tasih muda tumaruna. Sembada ing karya nun inggih menika risang calon temanten kakung pun Dimas Bagus Putranto Abdillah. Nalika samono denya lumampah kairing rama lan ibu Bapak Iqbal Ramadan Abdillah dalah Ibu Wanda Yunita miwah kulawarga saha kulawangsa. Maneka warni tondo tresno tali asih ingkang kaasta kulawarga calon temanten kakung. Wonten ageman calon temanten putri sapengadeg jinangkepan sandal, tas, dompet, lan sapanunggalipun. Malah kepara ngasta jajanan kadosta jatah, wajik, tetel, jenang, lan sanes-sanesipun. Boten kantun asil woh-wohan kadosta pisang, pelem, jeruk, apel, anggur ingkang winadahan keranjang ingkang edipeni. Nalika samono tindakipun sampun dumugi ngajeng regol pawiwahan. Tumunten kaadani titi laksana upacara pasrah panampi calon temanten kakung. Pramila kasigek candranira. Nuwun. Nuwun sanggihaning para tamu kakung sumawana putri ingkang winengku ing Sukabasuki. Sarawuhipun calon temanten kakung sapengambyong tumunten kaadani upacara pasrah panampi. Dene ingkang masrahaken nun inggih Ibu Yesi Rahmawati ingkang dipun jajari panjenenganipun Bapak Ari Irham saha Bapak Taufik Ramadan. Dene panampi nun inggih Ibu Adis Novitasari ingkang dipun jajari panjenenganipun Bapak Adimas Fahrianto dalah Ibu Risma Kumalaningrum. Sepisan katur panjenenganipun Ibu Yesi Rahmawati kasumanggaaken. Para tamu kakung sumawana putri,
Pangandikan pasrah sampun paripurna. Tumunten badhe katampi dening panjenenganipun Ibu Adis Novitasari. Katur panjenenganipun kula kasumanggaaken. Sagung para tamu kakung sumawana putri ingkang winengku ingkang mulyan, pangandikan pasrah tinampi sampun paripurna. Tumunten kekalihipun Ibu Yesi Rahmawati dalah Ibu Adis Novitasari Ajawat Asta. Kalajengaken calon temanten kakung pun Dimas Bagus Putranto Abdillah kaparengapun unjukan tirta wening dening Bapak Adimas Fahrianto dalah Ibu Risma Kumalaningrum. Dipun lajengaken serah tinampi tondo tresno tali asih saking panjenenganipun Ibu Wanda Yunita tinampi dening Ibu Risma Kumalaningrum. Kasumanggaaken. Sikro hangiringing lampahipun calon pinanganten kakung pun Dimas Bagus Putranto Abdillah hanyaket ing ngarsaning panjenenganipun Ibu Risma Kumalaningrum tumuli kaunjukan toya wening. Toya menika kedah dipun telasaken sakala awit minangka donga ngucal Sukerto sarap sawaning badan uwal paliya dalan. Mugi-mugi sasampunipun ngunjuk satemah saged mulat wujud weninge toya saged meningaken cipta weninging rasa dalah tuwuh weninging karsa. Kalajengaken Ibu Wanda Yunita masrahaken tondo tresno tali asih dumateng panjenenganipun Ibu Risma Kumalaningrum. Datan saged dipun etang awit kathahipun tondo tresno tali asih ingkang dipun paringaken calon temanten putri. Mugi-mugi ndadosaken suka rananing manah. Sampun sedaya katampi peparinganipun. Tumunten temanten kakung Bapak Iqbal Ramadan dalah Ibu Wanda Yunita soho sedaya pangombyong lenggah satata ing papan palenggahan ingkang sampun samapta. Angrangtu tumapaing titi laksana adicara candhaipun. Nuwun. Para tamu ingkang pinarak lenggah ingkang kinurmatan, panjenenganipun Bapak Adimas Fahrianto rumaos bombong mongko panggalihipun awet mirsani rawuhipun sedaya para tamu ingkang linambaran tresno lan asih satemah boten saged matur wonten ngarsa panjenengan sedaya pramila nyaraya dumateng panjenenganipun Ibu Saryanti kasumanggaaken. Para tamu kakung sumawana putri ingkang winengku ingkang mulyan, titi laksana adicara salajengipun nuninggih nebus kembar mayang. Kocap kacarita sasurupe hiwang arka gumanto sing ratri datan ketingal sumebiaring lintang ing ngawiyat pindane babut ginelar jinegek kang kacarita gentya kang wisuwus nora kaya dalemipun Bapak Adimas Fahrianto ingkang badhe ngentasaken kang putri nuninggih Nimas Ajeng Kumalasari badhe dipun adani benjang enjang wonten ing ari tumpak kasih Surya kaping gangsal welas wulan Desember warsa 2021. Dereng jangkep anggenipun bingah awit salebeting manah tasih wonten ingkang kirang pramila panjenenganipun Bapak Adimas Fahrianto manjing wonten ing Tepaswangi saperlu hananting calon temanten putri. Sampun paripurna panjenenganipun Bapak Adimas Fahrianto anggenipun nanting calon pinanganten putri sigra miyos saking Tepaswangi tumuli hangaturi dumateng Kiai Saryo Jati. Paripurna paring dawuh dumateng Kiai Saryo Jati, bidalipun Kiai Saryo Jati hanyadung berkahing Gusti. Dumateng Kiai Saryo Jati ingkang ing titiwanci menika sampun kasembadan sedayane hanetepi tanggel jawabipun kawistara Sang Duta Agung
nun inggih Kyai Saryo Jati genio lumampah wus wonten ngajeng regol pawiwahan. Pramila samangke badhe kalajengaken adicara pasrah panampi kembar mayang. Nuwun. Paripurna adicara pasrah panampi kembar mayang kalajengaken Kyai Saryo Jati masrahaken serat piwulang catur weda dumateng panjenenganipun Bapak Adimas Fahrianto kalajengaken para kadang cantrik hamapanateken kembar mayang wonten ing Balai Asri. Para rawuh kakung sumawana putri ingkang winengku ing pakurmatan, awit sampun paripurna menapa ingkang sampun dados dawuh panjenenganipun Bapak Adimas Fahrianto tumunten Kyai Saryo Jati badhe nyuwun pamit kondur wonten ing papan sekawin. Sagung para tamu kakung sumawana putri ingkang minulya, sampun paripurna panebusing kembar mayang kalajengaken waosan catur weda kasuwun calon temanten kakung Dimas Bagus Putranto Abdillah jumeneng aben ajeg kasumanggaaken. Mekaten waosan catur weda piwulang luhur kangge tiyang ingkang bangun Balai Wisma. Mugi-mugi dadosa pitedah wonten salebeting bebrayan benjangipun. Menggah titi laksana adicara salajengipun nun inggih tilik nitik. Nun inggih mirsani calon temanten putri wonten ing tepas wangi utawi kamar rias. Katur panjenenganipun Ibu Risma Kumalaningrum, nderekaken calon besanipun Ibu Wanda Yunita, tuwin ibu-ibu sanesipun tumuju wonten ing tepas wangi utawi kamar rias. Dene bapak-bapak kasuwun ngrahabi daharan sinambi midhangetaken larasing gending ingkang kaaturaken dening Panoto Gending Puspa Candra. Nuwun. Kanthi adicara kembul bujana menika ateges pawiwahan ing dalu menika paripurna. Pramila sumangga kula lan panjenengan sedaya tansah ngunjukaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala dene lampahing pawiwahan ing dalu menika lancar gangsar nir ing sambikala. Kanthi menika kasuwun berkah donganipun Ibu Haji Vanessa Eka Prastiwi. Dumateng Ibu Haji Eka Prastiwi kula kasumanggaaken. Sagung para tamu kakung sumawana putri ingkang minulya, minangka pungkasaning adicara midodareni ing dalu menika nun inggih calon temanten kakung pun Dimas Bagus Putranto Abdillah kaparingan kancing gelung lan angsul-angsul minangka tondo yekti bilih Bapak Adimas Fahrianto dalah Ibu Risma Kumalaningrum sampun pitados bilih benjang enjang nak Mas Dimas Bagus Putranto Abdillah badhe kaijab kabulaken. Kasuwun Bapak Adimas Fahrianto dalah Ibu Risma Kumalaningrum saha kasuwun calon temanten kakung pun Dimas Bagus Putranto Abdillah jumeneng dipun jajari panjenenganipun Bapak Ari Irham dalah Bapak Taufik Ramadan. Katur panjenenganipun kula kasumanggaaken. Para tamu kakung sumawana putri ingkang winengku ing kamulyan, adicara midodareni ing dalu menika sampun paripurna. Kula minangka pranatacara tamtu kathah lepat saha kirangipun. Pramila kula nyuwun agunging samudra pangaksama. Nuwun, nuwun, nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.